Halo, assalamualaikum. Ben kue rada diketut. Coba sawangan kembe biar soroti lintang kae utuh tanpa suto saben waya wengi ibarat gede tresnoku sing kanggo awakmu ora bakal suto tumekan patiku. Mawar wis dadi layu tanpa kesiram banyu ibarate siramu wis suwe statusmu dadi rondo bareng saiki awakmu ketu. Saiki mikir ombo sing rada maju ben supaya awakmu ben sependang bayu ra usah nyawang buri lan masalah sing kelewati ikhlas no wae kabeh lan trimo sing ngono. Mawar wis dadi layu tanpa kesiram banyu ibarat siramu wis suwe statusmu dadi rondo bareng saiki awakmu ketu. Yo katunganmu muka daging jodoh ben kue saiki rata diketu ben kue saiki rata diketu. Halo, assalamualaikum.